neng sira Sang Dewi Erawati kula sampun prasetya Sang Wasi kula sampun prasetya jumbuh lawan gegantaning nala sinten kemawon ingkang saged nulungi kula sipating priya badhe kula suwitati aku sing bakal nulungi kowe ayo sumingkir sawetara yen ana nesune Kartapiyuga rampungane Cuma para mangampura porahan pengarane ngajurit gong magoro gongso teteng kaya putula manjriting marangga esti miwang swaca kang katiliter argata ingkang waca nglayu sepi sapa iki takon lawan aku Udawa saka ing pertapan Araga Sunya kowe sapa Kartapiyuga maling Aguna wis sing paning nyidra putri saka ing negara Mandara Katmajane Sang Prabu sayo yo pancet kene mangkono yo kene dina samangko aku ngetutake kelawan sedulurku Wasi Jaladara sing bakal mboyong bali Dewi Erawati parapta ning negara Mandaraka lakon penjangkamaya sikar jagaku ayo